Tunggale arek. Arek apa ngono? Alah, umat-umatan niku ya. Oh, arek. Nggih. Tapuk kamu. Iya ganti Lastri. Wis teko? Oh. Alah niku Sinuba Suba, Sinu Karto. Mintip-mintip. Kawistara Sang Suba Manggala kepareng anganti putra pinanganten sekalian nggih namun kepareng paripurna nggih ngagem busana. Ing ngarsa Sumtrada tut Wuryandayani. Monggo putra pinanganten kakung bagus rumane ana dasare karinggo ing busana. Putra pinan kakung bagus pasuryane anom dasare karinggo busana ugi gegane asta lawan putrine Daya putra pisawit mangke kakanthi kalenggahaken sasana ing sampun kepareng. Walang kekek. Walang kekek. Poto pangeston keluarga saya piyambon ingkang kepareng Bupati. Bapak Toto, Bapak Suparno, Bapak Alip, Bapak Parti, Bapak Sutris, Bapak Marji, Bapak Tri, Bapak Widodo, Bapak Dodo, Bapak Yono, Bapak Topah, Bapak Among Tamu Sedoyo, Bu Among Tamu Sedoyo, Bapak Ibu Karmi, Bapak Sugeng, Bapak Bayu, Sedoyo Kelaturan, Poto Sedoyo, paring pangestu dumateng putra Pinesaribit lumantar Poto pangeston. Mas Kirun monggo mriki. Ya. Iki petuk rombongan Gebang lho. Gebang, Mas. Aya. Mas Parno sing ngendang. Ah, penak ta, Mas? Penak. Tutukane penak, oh, Mas. Sing ngendang Mas Parno sinden loro. Mantan pacarku. Oh, ki mantane. Cek kelingan, oh, Mas. Genduk Lastri. Oh, ayak to. Kula ki riyen ajeng entuk niku, Pak. Terus mergo beda keyakinan. Oh, kono yakin emoh, kowe yakin gelem. Betul. Ya. Lah terus pra ketangkep to ben gawe rumah saku ketangkep. Ketangkep karo jenengan nek karo kene ora kok. Ketangkep karo Mbak Iman terus kok penjara nu kok.
Oh, tak penjara. Ketangkepe kalih sing lor niku lho. Lah ya kok penjarake ketangkep. Batinku ki wong wedok nek ngoyake jebule bero. Lah wong timbang ra enek lho, Mas. Oh nggih. Bingah mboten kados yang punika. Ya. Pak Harto marak tinimbalan wonten ing Klaban. Laban. Alhamdulillah corona wis anyak lingsir. Wis. Para kanca seniman wis anyak do payu. Dodo payu, dodo payu. Alhamdulillah. Dan Alhamdulillah. corona niku nyiksa lahir batin, Pak. Heeh. Nyiksane piye, Mas? Lah nek boten nyiksa lahir batin, seniman dora payu ora nek wong ewuh. Heeh. Niku merga corona. Heeh. Nyiksa batin bareng usup corona ki bojo ki lho. Tak cedhaki, Moh. jaga jarak, Mas. Ngono. Ning nek manten gak Karo berlaku bojo yo lho, jaga Mas. jarak marah yo. Bojo ki dicedhaki jaga jarak. Jaga jarak. Ning aku yo ora kurang akal, Pak. Piye, Mas? Tak klimpe no. Terus? Leno tubruk, bruk. Heeh. Terus Jebul dimaskeri. nasibmu, Mas. Oh, nggih. Terima. Pokoke bareng-bareng donga muga-muga corona ndang sirna. Amin. Jane iki lange corona ki sepele. Piye, Mas? Siji aja dibritake, loro aja dirembuk wis ilang. Heeh, jane yo ngono jane, Mas. Ya nggih. Tokne wae jarke ae. Sang punika kirape benten kalih padatan. Piye, Mas? Nadate Putri Doma saka Kahyangan Jungking Kahyangan. Saloka. Kuwi kok ngendi? Lah kuwi Saka Kahyangan Sitra Gondo Mayit. Kayangan Sistro Gondo Mayit. Lah Domase wargane Betari Durga. Oh. mulane. Saiki ngetokke Putri Domas tunggal boko nyawiji kalih nenggani pambutute gambar. Serampat dunekke yo. Maju sisi yo. Yo. Beda karo Sragen kok. Mas, Dawuh, ki anakmu ki lanang apa wedok? menika nek kawastanan disawang ngeten ketok cantik jilitan. Cantik, heeh. Tegese wedok. Wedok. Ning sing nyawang kapusan. Piye to? Wong niki paribasan mangkok ana cendole. Piye? Ketoke wedok ning ana cendole. Ya ampun kowe. Lah dalah apa to? Ya, iki pangapunten menika isih banci anyaran. Oh, ayo to. Lah, kowe iki nek dandan iki kon madake ngono sik to. Kuwi kok ora padha piye? Kok pok Masa mbok ngonoke to? Lah dhuwur sisih kok. Iyalah. Lho, lastri lah yo dhuwur sisih to ki. Oh, aslilin Mas Hane. nek pok ngono kuwi Menika paring asma Hartono. Ayu kok Hartono to? Hartono jenenge cilik. Heeh. Saiki diganti Narima ing Pandum. Ora Jeneng kok nrimo ki apa ya Mbok enak. Hartini ngono to, Mas. Jenenge putri sapa, Bu? Manda. Nanda. Jenenge lanang. Narimo. Lah tenan to. Eh. Pun di anak nek kok. Nggih. Kuwi katutan karo sapa to, Mas? Ora cetha e. Heeh to. Lah iki paribasane kaya kentongan pos kampling mboke kok. Sapa-sapa nuthuk? Sapa-sapa nuthuk. Kayak to. Mula mantrat. Ya, sing kedua Mas Sukardi. Nah. Sepote turi-turi putih yo. Turi putih ditandur ning kebon anggur.
Jangan kadah ditatu gleng yo. Lho, mandek. Lah ning mandeke kok ngono. Neh. Ya ampun. Kedawan tunggleng. Alah, Yen. Iki enggak Eh. dimaklumi wong iki banci sing rada pekok iki ya iki. Oh, kuwi. Dadi Nah. Nah, syukur. menika Mbak Mas Sukardi. Ayu kok Mas to. Menika jenenge putri Mbak Endang. Heeh. Endang. Lanang. Ya dilanjut. Mas Dwi. Anu saya Dwi lagi dijak foto. Banci deh yo laris semen to ki. Lah iya. Sutarno. Lah ayune kok ngono kok Tarno. Iki anune apa sepote apa? Yo, Sutarno maju. Gundul pacul. Yo, gundul. Gundul pacul cul gembelengan. Nyungki wakul gembelengan. Wakul jomplang segane dadi saratar. Loh, Mas, lah anakmu kok munjuli piye? Si Dengkas Mas ben atret. Yo atret. Atret. Yo gundul pacul cul gembelengan. Nyungki wakul gembelengan. Wakul jomplang segane dadi saratar. Lho. Lah tek iso mingkup darakku nek gak iso mingkup mau. Gumun to jenengan? Gumun tek ombo. Ora nggur tergandeng to banci ya iso atret to. Ya ampun. Alah Mas, anakmu dek neko-neko. Isih enek ora Mas? Wis telu. Oh, isih to. Safitri. Loh, kok wedok? Apik men jenenge. Ya ben iki anyaran ben gelem nyang neh kok. Oh ngono. Ayo Safitri mangkat. Yo Safitri, yo. Jaipongke yo Mas yo. Sak-sake seperti jaipongan. Menika paring asma Safitri, jenenge lanang Ngadiman. Ya ampun, Ngadiman. Sik. Nah. Dijenenge Ngadiman protes. Ya protes wong jenenge duduk. Takoni dhisik. Ya jenenge apa? Jenenge sapa? Nami wedok rumiyin. Nami menika nami wadon Sawitri. Iya. Alah. Menika nami kakung Naruto. Sapa? Naruto. Redi kok lek kemayu nek. Nggih, nami wedok kula Safitri. Bar Sawitri kok Naruto. Nami kakung kula Naruto. Lah iya. Bar Sawitri kok Naruto. Ayo Mbak Dwi siap. Dwi utama jaranan masing rada lawas diunekke. Jaranan jarane yo. Mbak Dwi Utama. Ayu tenan Mas anakmu. Piye to? Iki role sedap malam.
awar kancane mundur. Entek to ki? Isih. Oh, jek siji. Isih kok ya. Cirange urung metu. Cirang banci gerang. Jane ya orang tua Bu ning balatane entek. Yo siap. Mama Sofi siap. Topa. Yo jalan. Jalan yo. Mlaku. La ilaha illallah. La ilaha. Balik. Muring balik. Lah sampean ki ngekeki Rama ya kaya ngono. Dikeki sing alus, mergo wong sepuh ki senengane alus. Lah nek yo kalusen to, Mas, nek kuwi nalikane rohe dalu wong la ilaha illallah. Nesu no, Mas. Lah kok balik neh piye? Oh, cangkemku ki piye cakepane nek balik iki? Iki mau kan nalikane ro ing dalu kok dadi la ilaha illallah. Ya wis yo Mah yo, Mama. Mama digandeng. Ayo Mama sayang. Mamae digandeng. Ya. Heeh. Ben ra nesu meneh. Ya Mama. Dimaneman to yo. Tuwekan kisut ke jalukane angele. Aja ngono kuwi to Mas, aja sia-sia to. Nah, lah apa? Lah apa to? Oh, lagi nene Ron banggamu ki sepira? Lah iya, banggamu ki sepira? Oh. Mulane aja mbok jarak. Ki ragune lara tenan yo iki. Mau kencane gak nganggo banteng nek. Lah wong kuwi ya keloro-loro coba mau. Aje para rawuh tamu menika para kadang saking sedap malam. Jan nek disawang seragam merah menyala. Sedap ya, Mas. Sedep ki wis ngarani malam ki bengi. Mulai ki jane senenge nek metu bengi. Sedepe nek bengi jane. Sedepe nek bengi. Ning awan ya sedep kok. Iki diaturke apa to sing dibisani para kanca sedap malam. Nah, ngaten ditakoni sik, Mas. Baris wis ditakoni kabeh baris. Jejer. Wedok kok mlakune gah-gah piye to kuwi? Niki wonten pamundutan, Budhe. Among rawuh ora tansah gebyakan kudu ngunekke jomplangan. Iki? Nggih. Ya diaturi. Nengko Mama Sofi ya iso jomplang gak minggu? Nggih tonton mawon. Aduh dek kaya arep sepak bola ngono, Mas. Nggih, niki nek disawang kanca sedap malam niku pancen ketok ayu-ayu. Mergo sing dipilih nom-nom Budhe. Tuwek sithik pateni. Ketoke ya ngono. Padha ya go kene iki ya ngono tuwek sithik pateni. Ganas menara niki. Tuwek sithik pateni. Heeh, pokoke tuwek sithik pateni. Lah iki jane ya kejabut sing nyedak girap-girap. Ketoke wis gak. Jomplangan katur yo Mas Parno. Yo. La. Piye karepmu piye, Mas? Iki gandeng joget iso ra kompak. Kowe iki prei ra payu setahun nek lali kok piye? Tek gegroh kabeh ya. Enak, Mas. Lah iya, polane saiki diorekne. Siap gamelan. Timon
Timun kurang orek, kurang keras. Timun Horeg ngantian. timun Seto, urung doncek yo. Lah mung nggawa timun ki pira? Lah iya nek Timun sigarane ayo bangun negarane. Ayo, Mas. Mlebu ki jeng mireng ya itu. Lho. Oh ya. Joralino. Saiki wis kompak. Rada kompak, Mas. Wis kelingan. Kelingan. Wong ya setahun kok ya. Ya dirampungke. Lho. Ngeten. Bali mulan. Tiwas Iya. ora kelakon. Peka mendung trenggiling ampa sisike. Tega nyawang ra tega nundung. Kelingan kebecikane. Sedak malam nek ken joget nggih. Ngapa? Piye kurang akeh apa kurang sithik? Iki nek nggih pola akeh sambat mergo nyusoni. Nyusoni. Masa? Wingi babaran ngetokne kadal kok. Mulane bojone iki ki apa? Oh bojone kuwi to? Ayak bareng lahir kadal. Kaya ngeten iki jenengan niki pirsa ning palagan. Nggih. Kula tahu sing iki nginjeng ning kamar mandi. Piye lagi ngopo? Ning kamar mandi nginjeng adus wis gak nggo apa-apa. Heeh. Ning arep kaca. Heeh. Rekae iki lah. Action ketoke. Aku ki jebule ayu tenan. Ngono. Bareng noleh ngisor. Astagfirullah. Masa ngerti awake dhewe kaget. Sayane nek nyanyi niki. Pripun? Wong lanang ora gelem ngaku lanang. Ngalor ngidul kok nganggo dasteran. Nek nyanyi Kuwi. wong lanang gak gelem ngaku lanang, ngalor ngidul kok dasteran. Tak kira Dewi barenge cedak jebule Jumati. Lagu apa ya kuwi mau? Niki lagu nyuwara niki nggih sae. Sing tengah iki tak kon nyanyi. Nah, nek iki. Heeh. Iki. Lagune napa, Dik, Bu? Lagu Klincucul. Engko sik. Pripun, Pak? Ngersake arep nyanyi lagu apa tak kei kamardikan. Oh nggih, sing gampang-gampang mawon. Heeh. Nggih, kadang-kadang nggih kajeng saged. Heeh. Lincucul wae. Klincucul. Lah sing nyanyi kowe apa piye kok ya? Mo kene Sing mo. nyanyi kowe apa piye? Lah yo, mung jogete mo. Sing joget protes. Protes. Gubuk asmara. Manut njaluk gubuk asmara. Heeh, ucul terus jare kesel jare nek ucul. Yo. Lah iki para wong wedok uculan. Yo gubuk asmara yo. Ora apa-apa.
wedok. Jogete totalitas tenan ya. Mula saking totale anak-anak ki senenge karo Mbak Henda. Nah, malahan kandhane. Mbak Ayu ya, Ayu nggih. Ayu ya Le. Ayu. Ngono Jawa wong ayu. Ora, tekoki Ayu mergo sing ditekoki sak mene-mene. Justru cah semene iki Jujur. Ora jujur. Ning urung iso bedane Ayu ora ki kaya apa. Coba sing mbok tekone burine iki lho. Ayu le jijik. Ayu ora, ayu tenan Mbak Endang, ayu tenan. Oh, kok ngono coba to. Kuwi Lho, dikeki piye gelem piye? Walah iki dhisik mbok iki bunuh diri mergo ora sanggup. Mbah Harta ngingeti Mbak Endang gak kedep-kedep. Sapa? Mbah Harta. Kone ngerti kone pengen no. Kowe lak ora ngerti rahasiane. Apa? Kuwi mantan gendakane. Iki aja sembrono. Alah. Ya aku mudeng no. Heeh to. Aku jomblange kok. Tibake. Alah sak rombongan nek ngono. Aku jomblange ning bareng mlebu hotel tiliki gibrak-gibrak gak sida. Ger. Catetan sajrone ati ora luntur saya merati. Aku kowe dadi garwa garap rodok sesek marga leren neng gubuk asmara. Yen liwat aku kelingan kubuk kae biyen tak leren neng cagak ana tulisan warnane abang tandha yen isih legan masuk den duwi. Sedap malam iki bareng pendok gamelan penak nek bungae. Ning elok dhewe iki Mbak Endang. Yu Endang. Jogete nggih. Apik dhewe. Totalitas. Ning aku sama rek nggo groki. Oh iya. Ganjele kuwi lho ganjele. Film Alteco ketoke. Padune seneng-senenge kena corona suwe ra payu. Heeh. Dadi iki kemelet joget. Heeh. Ning yo apike, Mas. Apik yo. Cedetan sajroning ati
senenge atiku jejer baris. Jejer. Joget bareng tak kei bonus. Cah telu panaragan. Yo cah telu. Yo. Yo. Aja dua-dua. Aja dua-dua. Dhuwur. Hop. Iki piye Sik. ngono? Eh, Cah wedok ki ra ngono kuwi. cah wedok. Sembrono cah wedok kok. Cah wedok iki nek njunjung aja dhuwur-dhuwur. Apa yo enek cincin kok ngumpuli katok. Aja dhuwur. Alah. Yo minggir. Cici hati etan. Awas dhuwur. Cici rene. Ayo Mbak. Mentul yo. Awas. Suwe gak mangan wong. Ya. Eh. Ya. Ae. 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 Lo. Aja dhuwur. Wajar, ora iso mudhok mesti. Kesetrum. Mudhun. Kestruk gak apa-apa. Oh, gak apa-apa. Gak iso mati cah iki. Ketoke mati urip neh ngono ketoke. Angel matine. Ya ampun. Yo, Alah, ra iso. ayo mudhuk, Mbah. Gus. Lah, wis Syukur. wis syukur. Kecantol, Wis. kecantol. Titenono mlicet minggu. Cantol, syukur. Anu Olahan. siji niki pancen aneh-aneh. Nggih. Niki entene cagak. Nggih. Wingi niku menek cagak listrik. Lah. Gandulan dhuwur. Kesetrum ora. Jibrok brek tak kirane gagar otak jebule gak apa-apa. Ora apa-apa. Lah iki tiba ora iso gagar Lah otak. kok iso? Ora diutek kok. Alah, tiba. Aje suka parisuka menika sae. Gegojekan sae ning nek dawa dinawa kurang prayoga. Nggih, leres. Mbok bilih cekap semanten para kanca sedap malam matur panglipur. Kula pitados kathah klenta-klentu anggenipun paring panglipur keparengan kula tansah nyuwun agunging samudra pangaksami. Wangsule para kanca sedap malam yen sinandra kaya Ratu Mataram ingkang nembe jekar. Totok. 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 Jarwanendra kono. Piye nek kaya wow, ya Ron, penak. Syukur. Ya. Mike kok wong tuwek ya Ron. Lah nggih maune yo gawek-gaweke. Lah iya. Dadi Setunggal bangga setunggal pahargyan meh paripurna. Pratandha kalamun paripurnanipun pahargyan putra pinansanipun sampun kepareng dipun jengaraken saking sasana pahargyan. Tumuju wonten sandhape Tarapagung ingkang sampun nderek jurung pamuji kunturipun para tamu kakung saputri sowang-sowang. Kadhep-kadhep mawantu-wantu kunjuk madang piyambun Ibu Rias kepareng sawetawis njengarake ingkang putra pinansanipun kadherekaken Rama Dalaibu tumuju wonten sandhape Tarapagung ingkang sampun nderek jurung pamuji kunturipun para tamu kakung saputri. Jenenganipun putra
pinandrabit yen to tinundra renteng-renteng reruntungan. Ngaturaken sugeng kondur para tamu kagem saputri. Mugi-mugi kondur panjenengan wit saking dalem pawiyahan ngantos dumugi dalemipun piyambak-piyambak tansah mangya rahayu kalising sampikala. Lan kersapun dipun Bapak Sudarto Hemit mamantu nyuwun adi samudra paksami. Bilih kula pitados anginipun nampi kerabat sekalian tartamtu kathah sangat kekirangan mawantu-wantu piyambun Bapak Soekarto sekalian tansah sumadong duka ing kathah.